Irma Herini. Buat kanca-kanca ya ke sedaya para kanca Sekar Bima menika nggih ade-ade nggih. Nggih. Semangat banget ketone nggih Dek Rirma, Dek Rini, Dek Ayu. Nggih. Nah, niki sing putra mantunipun piyayi mriki Cobi Dek Rini mbok Billy badhe nyalami para sedulur wonten ing tlatah Gumawang monggo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon Mbak Encus. Nggih. Niki kathah sangat penontonnya Mbak Encus. Nggih, penontonnya kathah nggih gagah-gagah, nggih cantik-cantik. Nggih. Ibune Mas Ferry. Ibune Mas Ferry sing pundi? Oh nggih. Jan matur Mbak Ayu kula Mbak Encus. Sinten? Mbak Esti. Oh nggih ibune Mas Ferry nggih. Herman. Oh, alah banget kepengen mriksani sinden iki lho, Dek. Lah mapane anggere ora nang ngarep ora gelem. Seragaman niku kali penayakan lho. Kali sindene piye? Berarti kawane sindene kayane jan. Kawane Mbak Ayu napa Mbak? Kampean niki plenong nggih jan melu bae. Kan kaya rombongan kayane sing nggih. Pancen nggih wis dadi kados niki nggih sedulur nggih, Dek. Nggih mboten pareng disia-siaken sedaya nggih umat Gusti Allah. Nah jan jenenge nanggap mayang menika nggih kenging kangge sarana silaturahmi leres nggih Bapak Ibu nggih. Nggih kangge ngepalaken tiyang kathah kaya niki nggih nek mboten enten hiburan nggih kadang niki nggih angel ngempalaken nggih Dek. Nggih. Mugi-mugi acara guyuban sing kados niki tansah lestari. Amin Allahumma amin. Menika ugi para rawuh, para tamu agung ingkang lenggah wonten ngajeng ngaturaken sugeng rawuh. Pak Kades Wonoyoso menika nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak. Mboten supaya menika saking jajaran Forkompinjam Kecamatan Kuarasan ugi ngaturaken sugeng rawuh. Niki ugi wonten titipan lagu Dek. Saking sinten Mbak Encus? Niki Mas Faris rawuh kali Mbak Cynthia. Pak Guru Warno kali Ibu ugi rawuh. Matur suwun nggih. Sinten mali monggo Mbak Arsila ugi rawuh. Nggih, lan ugi Mbak Ayu kula salam kagem Mbak Reni, Mbak Esti. Nggih, Mbak Reni, Mbak Esti. Lan ugi menika jebule mboten ten wayang tok nggih, Dek. Nek cara ngendikane Pak Dalang nek Herman karo Plenuk kuwi jere kaya Cikoro bolo-bolo upoto. Kula ndereng ngertos niki nama jan nggih. Pokoke gagah lah ya. Wayang sing pundi? Oh sing nang gunungan. Genep loro kembar. Nggih. Jambe sinigar nggih. Monggo niki wonten pamundutan lagune saking Kadang Kejubus ngersakna lagune wonten Jarum-jarum pamer bojo loro. Badhe milih sing pundi monggo. Bojo loro niki namung lagu nggih, Dek. Nggih. Wau nggih samudipun maringi rezeki matur sembahun kagem ibu-ibu yang di belakang semangat pokoke. Anggenipun ngladeni sedaya para rawuh nggih, Dek. Nggih. Monggo bojo loro. Anana bate apati tetena apati to apati teteku apati ya apati tutu apati ye Anana pati apati tete apati apati tete apati to apati ku
good apa cie apa cie Bagus monggo. apa cie apa cie Pasu jadi. Ki sebentar monggo.